Ampun manas sami jenengan. Jenengan kok apa buka rahasia? Kaya ngono. Aku tau isi diamuk. Lekatane. Kok ben bakso mulut nang yo. Sanjange mulut iki bakso loro. Alhamdulillah. Nadena mongsa dapat ibu kata dong buku ini kok lo derek ibu tuh budel tak nih ini malah lucu ngobo nganggo staples kok nganggo staples pripun nek jetek aja kenapa kejenengan niko arep koyo wong-wong jenengan nggih wong kok wong dene iki seroyon nggih ini iki ben marangsang sing ngoten bendang mulai golek bojone bojone sami ningali sami ningali monggo diwelas jenengan film nggih nggih ora paman bingung coba sampean kemawon anak-anak mulai ya kan